Katon galakku melap wis nyohanam pegise manaut sigra marang risang bayu ana wong cendhek cilik mripate menteleng nyawang aku sajak kaya ora seneng brengose sekepel sisih pelintir sampir iki kuping sapa Setyaki balik kowe iki sapa Wadyabala saka Tunggul Malaya kekesete Gustiku Prabu Dewa Serani aranku Tumenggung Tegapati yo sumingkira tak gawe liwat yen sing liwat wong siji munggahe wong lima tak lilani ning gandeng sing liwat luwih saka 10 dasare nggawa gaman bacing kowe bali yo wae bacut bali bacut kena bacut sirahmu tinggal ngarepku kene kowe gonjang gandeng langit kalap-kalap katon maju ning
lir gendanging sang maweh gandrung munimu piye kowe mau omong apa kena mbacut sirahmu tinggal ngarepku kene wah edian sirah kok ninggal ning kene iki rumah samu sesuk nek raut piye kene sirah ditinggal kene kowe ora sandadak kok karo rembug yen pancen arep nyoba karo aku ayo ungalno dadamu ora bakal tinggal langgang solo mlayu maju rene ayo ketoken kadigdayanmu rangkep sewu remet dadi lari epe-epe formasi hati-hati Semangka Anggros rusum As hop hai kowe hut wah hai ki jalumu ya hop hei Yan. Hui. Wah. Dia ni. Ah. Oh, oi. Oi, hui. Wah. Yan. Oi, iki sak. Iki jalumu. Wah, yan. Yo me. Ah. Yan. Ah. Yo. Wow.
Sena. Balik Kumandang Garba. Pandhawa kon maju rene. Ora usah cerewet iki. Anake lanang ayo no. Wah, edian cendenge. Yo. Hati. Ah, Bro. Jabak. Biar we. Biyaten hilang nyawamu. Edian ambles bumi. Manungsa apa welut? Ayo. Ayo. Hai. Warat. Hei. Hei. Pasti aku. Hot. Kai. Wah. Wah. Hoi. Ah. Hot. Hoi. Hoi. Hei. Ah. Wah. Anoman balik Soco Permono ayo ungalno dadamu nyo has ketek kemakine ora jamaah piwe hot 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 Gilani wong. Yo, yo. Papa, hoi, ejak. Wit, jan, oh, lu jangan lu. Wah, ejak. Ngecewe. Ketek kulino nayung sajae. Kowe seneng badutan yo. Hit, hai, hi, hai. Yo, hai, yo. Wah. Wah. Wih, ya. Yo, hai. Yo, angel menceklani, yo, oh, yo, wah, yo, ya, awas buri. Awas buri.
Yo. Hoi. Dia. Hoi. Hoi, hoi, go. Hoi, hoi. Ya. Hey. Ah. Hoi. Hai. Ah. Hoi. Hoi. Pilih. Ah. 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 Yo. Hai. Hai. Ah. Ah. Hai. Hai. Ah. Hoi. Ayo. Hai. Ah. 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 Wah. Ayo. Orang majur ini. Sopo kang dadi mungsuhku? Patih Mandana Sraya. Leno prating lampus. Ayo yo. Serana madyaning lakon sirna madyaning palugon. Putra Pandhata katili saya Indriyaksasa Maruta. Wong dadane amba sak tebok. Sawe. Aja meneng, Gus. Budhek kowe kuwi. Takone adu arep meneng wae. Ngaku ketokno jenengmu sapa? Kaya aku iki lho, Patih Tunggul Malaya. Mandana Sraya. Ngono kuwi. Ayo. Sebutan jenengmu, ora-orane tak goleki omahmu ak bedang bojomu. Aja meneng le. Pentelang-penteleng sajak kaya ora seneng nyawang aku. Kowe miris ngerti aku. Wedi ngerti aku. Iki Patih Mandana Sraya. Tau-tate bedah kutha Boyong Putri. Aja ta mungsuh dapurmu Dewa Sewu kon mudhun. Meneng-meneng kejem menungso iki. Ora omong nyampluk rai. Ayo. Ayo. Gedhe men suarane. Gatotkaca Hayanana. Soe. Gatotkaca. Gatotkaca. Iya. Gatotkaca gagah perkosa. Rasa rembug. Parat. Glodhok dadamu tak getih. Aja sambat karo ibumu. Eman-eman bagusmu isih enom. Yen nganti tanganku kemlawe nyampluk raimu, kowe mati nom. Sing gelo ra mung kowe dhewe, klebu wong tuamu. Wah. Parat. Medeni mulai. Awas kowe, ngendel-ndelke. Oh, hop. Wah! Abruk, abruk.
Ya Mbak, no, iki jalukanmu kowe. Kemakine ora jamak iki apa rumasane tukang iki tak dalno. Dendenge wong kuwi ae anggep iki apa? Wah, kemakimu ki lho Kak. Oh, ya anjir. Wah, mati aku. Sopo wadya bala anyar. Ajae wis arep generasi bocah. Generasi mendem. Mati we. Hai, mati. Wah. Bojleng iblis langet. Bubar mawut wadya balaku. Wadya balaku ki nek kon perang wis ora enek sing bejaji. Ya mong akeh mangane ngono wae. Wadya bala tunggul malaya ki nek kon perang wis ora kena dijagake butuh. Wadya balaku ki apike siji poto loro ngeterke sinden wis kuwi jagoan. Maju rene sapa musuhku? Kala Durgangsa. Janji maju, candak cembluke dum bandeng ilang nyawamu. Manggahandro terus sumber Anoman balik Kala Durgangsa ayo Pandhawa kon maju tak kokop geti ora sah boleh sing ora ana iki wah monyok kaya rek kemakine ora jamak iki tuwek ait
ampuh men kethek iki. Ah, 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 ah.